Foto-foto ayu-ayu di foto ulo kae lho Mbok. Ayo awakmu tak tukar tambahke mbek kae yo Mbok. Ayo apik kono ae Mbok. Ayo sayangku, yuk foto mbak aku yuk sayangku, ayo. Ayo Mbok, ono-onone gede kuwi lho Mbok. Ayo Mbak Besti. Mbak Besti ini foto mbak aku kowe iki ayo. Iya, yuk dipoto sik cekrek ayo. Iya. Mbak cantik-cantik foto mbak aku ora iki ayo. Yuk foto sik kene Mbak ayo. Aku tak sines ora foto Mbak. Ayo. Allah matur suwun Pak, matur suwun. Aku untuk saweran Mbok ngegawe Mbok kuwi Mbok. Ayo. Iya niki matur sembah nuwun nggih, matur sembah nuwun saderenge. Iya matur suwun kalih Bapak Nur Hasim niki sampun ngundang kula sak rencang-rencang drum band niki wakeh. Oh, nggih matur sembah nuwun nggih Pak nggih, mugi-mugi sama rezekine kathah, limpah-limpah tuku dadah tuku omah, amin ya rabbal alamin. Iya. Bisa lu ngomong ke Madinah nggih Pak nggih. Iya iki wong sakjane iki bias kabeh, yo ono sirahe kabeh iki tenan nggih. Pak Hasim ya, jangan sak londangi wong pirang-pirang koyo ngene iki akeh kaya. Yuk kita goyang lagi langsung wae. Mbak Besti yuk goyang neh kok. Ulane seneng kene Bapak cantik kae ra apa-apa ayo. Yuk awake dhewe goyang neh yo Mbak Besti yo. Iya Mbak Besti goyang. Tunjukkan ngono Mbak Besti karo aku gak ngomong kok. Iya. Gua tak bales kowe Mbak Besti. Tapi sing kene ayo. Yuk langsung ae Mas musisi drum band kei musik. Ayo goyang langsung. Yuk dua jarinya.
Ayo matur suwun Mbak, matur suwun sawarane Mbak.